Sidobodo iki. Hei, pesenku siji ya, Ti. Aja nganggo lodong sing solasine angel dibuka. Gagar otak engko tamumu kabeh malan. Setiap menjelang bodo, sing marai mumet iki ora mung dundum THR. Iki ngene iki lodong ngene iki ya marai stres. He? Ben menjelang bodo. Carane iki nek nutup pabrike ora usah gawe lodong kaya ngene iki meneh. Ngrepoti, ngerti ra? Iki solasine nang ngendi? Bukan nek solasine wis dibuka ditutup dadi mlempem angine mlebu merasuk. Dibuka iki nek wis bentet. Piye carane iki?